Edisi ngrewangi mae gawe longsongan. Halo dulur, kepanggih malih kalih kula wong desa. Dadi ceritane nyong kayak ngrewangi mae gawe longsongan, tiap salapan dina pisan ning nyong kan ana pengajian giliran ning RT ning masjid ngono kae lah. Ning kene kayak nyong kayak gawe isian arem-arem dingin. Umumnya kan cok disi arem-arem kae lah. Kene nyong kayak gawe isian arem-arem tak bumboni bawang putih, bawang abang, kemiri, jahe, digongso ndang nganti mateng terus dilanjutake kayak sini video gue terus dikecapi barang. Basa wis dijugurake kabeh tempe karo lomboke kuwi dong sangangsang ndang nganti asat dicicipi rasa nek wis enak dintas. Kene nyong lanjut karo gek ngaroni sing digawe lontonge kuwi. Kene tak tambahi uyah karo salam gawe rika-rika pada sing seneng santan disanteni ya ora apa-apa. Kene diaduk-aduk terus aja nganti gosong ya ngisore ndak sangit. Diaduk-aduk terus ndang nganti kesat kayak ngene iki nek wis kesat kayak ngono terus dintas dinteni radan adem terus dicithaki kayak sing mak nyong nyithaki kayak ngene iki lho. Soalnya nyong ora pati tayang dadi sing nyithaki mak kabeh. Ya nyong tak karo mandori ngono lah. Ning rika-rika padhae gen ana umum gawe longsongan kayak ngene iki ora. Nek ning nyong kayak gen ana selapan dina pisan ya mesti tiap masjid kayak cok ana ngono iki lho, tapi dinane kayak beda-beda ngono iki. Ning kene kayak dibungkusi kayak ning video kayak ngono kuwi. Gawe rika-rika padha nek sing seneng cilik ya cilik, nek ujare mak iki digawe sing gedhe cikene ora kurang ngene lah, ora kuwatir kurang ngono iki. Terus ning kene tak irisi buntute kaya ngono men ora kedawan nek pas dikukus. Kene kayak dikukuse ora cukup sak dangan, dadi nyong tak kukus rong dangan soalnya ora amot. Ning kene karo tak nyambi gawe kulit lumpia tapi tak isine kaya martabak kae lho. Loncang karo endok tok kae. Gawe kulit lumpiane rampung ning kene arem-areme andang mateng wae iki langsung dintasi kabeh ning kene jan panas kemebul kaya ngene iki nyelomoti tangan. Tak lanjut goreng tempe kemul terus lanjut maning goreng martabak sing mau tak gawe kulite kae. Nek sing kiye part loro ya soalnya wis ketahuan banget ya wis ya nyong tak pamit tak pareng.